أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, muslimin tasbihatul rahmatullah. Imam mana yang agung, hajar yang bersyukur, jamu mana lalu di Tuhan, lalu di Asia, ijaz juga kotor kalau libat, mana yang tak lama aku, mana yang tak dalam atau kata, angsitu dan juga undang itu rohim aku Allah, angsitu dan juga undang itu rohim aku Allah, angsitu dan juga undang itu lalu berhamu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Allahumma qul Islam bariman ila muslimin wa muslimat wa mu'minina wa mu'minat wa subhun ila bikoin wa ya qoirin nasirin biromatika ya أما بعد فيا أيها الإخوان
usikum wa nafsi bidakumullah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illahi wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul 'adzim. Hadirin wal hadirah ingkang kita mulyakaken, wonten ing jam ing kebak berkah menika kita sami kembali ndhaaken salat Idul Adha. Tembe kemawon kita sujud lan rukuk menika bukti kita taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kita agungaken asmanipun kanthi nguntak ngelantunaken takbir lan tahmid minangka bukti nyata ngakeni keagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten kesempatan menika kita aturaken perkawis babagan ujian keimanan, keimanan saking Allah Subhanahu wa taala dhateng Nabiullah menika Nabi Ibrahim alaihi wasallam. Kados pundi kota Mekah zaman semanten kirang langipun antawis tahun 3500 ngantos tahun 4000 tahun kepengker. Nalika semanten negeri Mekah tasih ora-ora, entah-entahan tanpa omah, tanpa sumur, negeri ingkang tandus, gersang, boten wonten saat tunggal wit-witan ingkang tukul. Negeri ingkang sepi, boten wonten saat tunggal munung menungso ingkang manggon wonten ing mriku kejawi Nabiullah Ibrahim alaihi wassalam lan keluarganipun. Lajeng Nabiullah Ibrahim alaihi salam nyuwun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina warzuqna ahlahu minat thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatuhu qalilan thumma ataruhu illa adhabin nari wa bi'sal masyir. Duh Gusti Allah, mugi panjenengan dadosaken ing negeri Mekah niki negeri ingkang aman, ahlinipun utawi penghunipun panjenengan paringi rezeki saking momohan. Lan doanipun diijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala berkah doanipun Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Negeri Mekah dados negeri ingkang rame, aman lan makmur, rezekinipun melimpah. Hadirin wal hadirat jamaah salat Idul Adha ingkang minulya, menapa makna Idul Adha menika? Miturut bahasa id maknane punika hari raya. Adha tegesipun sembelihan. Tegesipun wonten ing dinten menika kita dipun perintahkan Allah Subhanahu wa taala supados berkurban. Inggih menika nyembelih hewan kurban. Kangge nyaketaken dhateng Allah Subhanahu wa taala dinten menika ugi dipun wastani hari raya haji. Amargi sedinten saderengipun umat muslim ingkang haji sami nindakaken wukuf wonten ing Arafah. Hari raya Idul Adha ugi dipun wastani hari raya besar Idul Kabir. Amargi ngingetaken kedadosan penting sejarah Nabi Ibrahim alaihi salam lan kang putra Ismail alaihi salam. Inggih menika ujian paling berat ingkang dipun tampi dening Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Amargi saking kesabaran lan ketabahan Nabi Ibrahim alaihi salam ing dalem ngadepi ujian lan pacoban, Allah Subhanahu wa taala paring kaanugrahan sebutan penghormatan inggih menika khoinillah, tegesipun kekasih Allah. Sasampunipun pikantuk penghormatan khoinillah, lajeng malaikat matur datang Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, kenging punapa panjenengan dadosaken Ibrahim alaihi salam dados kesaksi panjenengan. Kamangka dheweke sibuk ngurusi bondo lan keluarganipun, Allah Subhanahu wa taala berfirman, aja sira nonton kahanane Ibrahim kanti ukuran lahiriah, delengan isi atine lan amal kebaktiane. Salajengipun Allah Subhanahu wa taala paring izin datang para malaikat saperlu nggih menika nguji keimanan lan ketakwaan Nabi Ibrahim. Kasunyatan kekayaan lan keluarganipun boten dadosaken leno ing dalem taatipun datang Allah Subhanahu wa taala. Dipun sebataken wonten ing kitab Misnakul Anwar, bilih Nabiullah Ibrahim alaihissalam
kagungan kekayaan 1000 ekor mendo, 300 sapi, 100 ekor unta. Riwayat ing sanes ngendikaken bilih bondo kekayaan Nabi Ibrahim alaihissalam menika ngantos 12000 ekor ternak. Ing sawijine dinten Nabi Ibrahim alaihissalam dipun tangkrati sak tenggalipun tiyang. Wahai Ibrahim, ternak sak menten kathahipun menika kagungane sinten? Lajeng dipun jawab Nabi Ibrahim alaihissalam, kabeh ternak iku kagungane Allah Subhanahu wa taala. Nanging iki isih dadi dhuwitku. Sak wektu-wektu menang Allah Subhanahu wa taala kersake mundut malih aku serangke sak kabehane. Ora mung bondo ternak iki. Lamun Allah Subhanahu wa taala ngresakake anak sing tak tresnani yaiku Ismail alaihissalam uga aku serahake. Ibnu Katsir ing dalam kitab Al-Qur'an Azim ngendikaken bilih pernyataan Nabi Ibrahim alaihissalam ingkang bakal ngorbanake putrane pun lamun Allah Subhanahu wa taala ngresakake nikulah ingkang dados bahan ujian. Allah Subhanahu wa taala nguji iman lan takwanipun Nabi Ibrahim sarana lantaran mimpi ingkang hak. Inggih menika supados ngorbanaken putranipun inggih menika umur 17 taun. Putra ingkang elok rupawan, sehat lan cekatan menika supados dipun kurbanaken lan disembelih ngangge tangane piyambak. Allah SWT berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Falamma balagu ma'ahu sa'i qala ya bunayya inni arafi arafil manami anni at juhalu fangadur mada taro qala ya abadil ya abadif'al ma tu'maru satajiduni insya'allahi minas sabirin. Mongko nalikane anak iku wis tumeka umur, Ibrahim dawuh, hai anak lanangku, sak temene aku weruh ing dalem mimpi, aku nyembelih seliramu. Mongko pikiran kepriye penemumu? Ismail lajeng matur, duh bapak kula, panjenengan lampahi menapa ingkang dipun perintahaken Allah SWT, insyaallah panjenengan bakal weruh. Kula golongipun wong-wong kang padha sabar. Salah jengipun, kekalihipun, siap melampahi perintahipun Allah SWT, setan guntang ganti godo marang Nabi Ibrahim AS, Ismail AS, lan Siti Hajar. Ananging sedaya kala wau boten goyahaken iman lan takwanipun. Ibrahim AS mantepaken niatipun, Ismail uga pasrah kados dene bapakipun, ingkang sampun pasrah bulat-bulat. Sedetik pisau dipun obahaken, dipun ngendikaken wonten ing tafsir Ibnu Katsir, kanthi kuasanipun Allah SWT pisau menika mboten mempan kangge nyembelah kang putra Ismail alaihissalam. Allah SWT paring dawuh, Bismillahirrahmanirrahim. Wa nadainahu ayya Ibrahim qad sadaqta ru'ya inna kadzalika najzil muhsinin. Hai Ibrahim, sira wis teman-teman benerake mimpi iku. Sak temene kaya mengkono iku ingsun Allah paring piwales marang wong kang gawe kebajikan. Allah SWT sampun ridho marang bapak lan anak, minangka imbalan keikhlasan bapak lan anak kala wau, Allah SWT nyukupke kanthi nyembelih seekor kambing minangka kanggo kurban. Allah SWT dawuh, Bismillahirrahmanirrahim. Wa fadainahu bidzibni adim wa darakna alaihi fil akhirin. Lan ingsun Allah SWT tebus anakiku Ismail kelawan sembelihan kambing kang gede, yaiku mendo saking swarga ingkang den gawa malaikat Jibril alaihissalam. Salajengipun Nabi Ibrahim nyembelih mendo kala wau kanthi takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Barakallahu wa lakum fil Qur'an al-Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati rabbika hakim wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatuhu innahu huwas samiul alim wa aqulu qawli hadha fastaghfirullahal azim innahu huwal ghafurur rahim.